Ayo Cak, saiki padha sinau tembang macapat, yaiku kinanti. Kinanti kuwi saka tembung kanthi. Dikanthi tegese kuwi diulang, dibimbing supaya dadi wong sing utama. Ing tembang kinanti mengko ana note. Note cacahe ana 5, yakuwi 1, 2, 3, 5 lan 6. 1 diwaca ji, 2 diwaca ro, 3 diwaca lu, 5 diwaca mo lan 6 diwaca nem. Digateke cahya lan disinaoni supaya ngerti tembang kinanti. Amarga tembang kinanti kuwi duwe surasa utawa duwe isi kang apik banget. Sinau ya Cak, semangat. Sekar Kinanti Laras Lindru Songo. Monam nam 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 ciroro ro ci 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 nam nam ci monam monam ci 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 nam ci mama mama maro lu ro ci ciro lu mama mama lu ro lu mo. Tabel ini pisan kas. Monam nam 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 ciroro roro cici nam nam ci monam monam ci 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 nam ci mama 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 rolu roci ciro lu mama mama lu lu mo. Upamane wong lumaku marga kawaden liwati lamun kurang ing pangarah sayekti karendet ing ri apa seka sandung padas babak bundas anemahi. Tak baleni. Umpamane wong lumaku marga kawaden liwati lamun kurang ing pangarah sayekti karendet ing riya apa seka sandung padas babak bundas anemai.